Cek, Ya tengah luwih apik ya. Sing muruki kowe ngambung tangan iki sapa mbiyen? Aku takon nang para kiai, Pak Yai. Kanjeng Nabi tahu ora diambung tangane oleh Sayyidina Umar atau Sayyidina Abu Bakar? Pernah dicium tangannya ndak? Pernah nggak Kanjeng Nabi murui ambungen tangane ibumu? Pernah ndak? Jadi kalau ngomong bid'ah, kui bid'ah banget kui. Artinya tidak pernah dilakukan dan dianjurkan oleh Rasulullah. Tapi kan kita lakukan dan itu ijtihad, itu ego kita sendiri yang kemudian menjadi kebaikan toh. Terbukti seluruh Indonesia itu menjadi kebaikan. Itu bentuk yang kita sepakati seluruh Indonesia umat Islam, bahkan juga bukan orang Islam toh, semua sama ibunya mencium tangannya. Itu bukan ajaran resmi syariat Islam dan bukan ajaran resmi Rasulullah, tapi itu ego kita, ijtihad kita, inisiatif kita, eksperimen kita, dan menghasilkan sesuatu yang baik, menambah pergaulan yang baik, bebrayan yang baik, ibadah yang juga menjadi lebih baik, kan begitu. Jadi ora apa-apa. Jadi tidak semua harus diajarkan oleh Rasulullah. Misalnya Rasulullah muruki kowe GoFood ora? Ngojek ora toh? Ayo. Kanjeng Nabi muruki kowe gawe bandara ora? Ora toh? Dadi ora apa-apa gawe bandara, ora apa-apa angger bisa membuktikan bahwa itu maslahat bagi semua orang, kan gitu. Jadi tidak semua harus persis seperti Rasulullah. Dan nek persis Kanjeng Nabi sut ora tau. Sut, isa sut kowe, ping sut. Nah, kita hum pimpa. Hum pimpa. Ah, Kanjeng Nabi tahu ora karo Sayyidina Umar. Teko, Mar Umar, foto Umar, hum pimpa tahu ora? Ora tahu, edan apa? Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Musa ya ora tahu hum pimpa. Ning ora apa-apa hum pimpa, wong itu untuk mengakrabkan silaturahmi gitu. Dan hasilnya belum ada negatifnya toh. Kan ora ana hum pimpa alaihum gambreng ora ana toh. Mesti hasilnya apik toh. Jadi ndak apa-apa. Jadi kita jangan salah melihat syariat Islam. Syariat Islam itu nyun sewu ya, sadurunge aku takon ya. Bahkan syariat Islam itu kalau bisa istilahnya jangan syariat Islam, syariat Allah. Contoh syariat Allah apa? Nganggo kuwi. Membaca kalimat syahadat. Syariat Allah. Itu namanya rukun Islam. Ayo piye? Kuwi jenenge rukun Islam, ya ora? Syahadat, salat, zakat, poso, haji kuwi rukun Islam. Nek syariat Islam lebih luas dan ada detail yang berbeda. Aku takon, mikir apa meneh? Selain syahadat apa meneh? Syariat Allah itu aturan Allah untuk semua makhluknya. Itu namanya syariat. Syariat itu tata cara, gitu ya. Syariat Allah itu aturannya Allah yang diterapkan untuk semua ciptaannya. Contohnya apa? Tidak melakukan dosa. Oke. Sing cilik-cilik wae, sing gampang-gampang. Ayo, pakai mikrofonnya tinggal. Ngapiki tangga, Mbah. Oke. Kok mikrofonnya kurang toh? Dan masing-masing supaya ada yang celebung le sinau iki. Bekti dumateng wong tuwa. Ya, oke. Sing luwih cilik meneh, sing luwih gampang. Jadi aku ora muruki kowe ya, aku menggali, aku apa? Gogoh yuyu nek cara desa, aku gogoh yuyu ilmu ben metu. Ki syariat Allah contone. Apik karo tangga apa meneh? Bekti kalih tiyang sepah. Bekti kalih tiyang sepah. Apa? Bekti kalih tiyang sepah. Oke. Kuwi dhuwur kuwi, dhuwur banget kuwi. Dhuwur kuwi. Artinya butuh berabad-abad untuk mengerti itu gitu. Sing gampang, sing bendino kok alami. Bersyukur. Wah, kuwi ya dhuwur kuwi. Aku tak turu syariat Allah dudu. Nggih, bahwa menungso iki kudu ana waktu dinggo istirahat. Berarti itu aturan Allah ndak, bahwa makhluk Allah itu harus istirahat jam tertentu sampai jam tertentu gitu ya, turu. Apa meneh liyane? Syukur, Mbah. Keduwuren, sing gampang, sing kok alami bendino. Aja dhuwur-dhuwur sik. Sik wis tak kei contoh turu. Nguyuh syariat dudu. Jelaske kok nguyuh ki syariat. Nek buatan teng rumah sakit mangin. Nek buatan susah teng rumah sakit. Nek kowe ora nguyuh sedina we bahaya teng rumah sakit mangin. Mbledos to. Nggih. Kuwi mbledos nang rumah sakit aku anyang-anyangan njur lara. Nggih. Lara apa kuwi jenenge? Ora ming boyok ya lara prostat ya to, kowe ngising. Nggih. Jadi aja nesu nek ngomong ngising ki syariat Allah, sebab manusia menciptakan manusia itu punya metabolisme, salah satu yang harus dilakukan adalah membuang residu dari badannya. Residu itu kotoran, limbah. Oke, ngising, nguyuh, turu, apa meneh? Ambegan, Pak. Ya, wis, bener. Penjelasannya ini ambegan kok syariat Allah? Ambegan keranten niku syariat Allah nggih. Napa niku nikmat ingkang den paringi Gusti Allah dumateng ngene lho. Carane ndelok iya iki golek ana ora. Nek kowe ngerti ora, kowe ngerti iya, ngerti ora? Nek kowe kepengin ngerti cahaya golek ana peteng. Nek kowe ngerti peteng, kowe ngerti cahaya, ngerti ya. Dadi apa sebabe kok apa? Ambegan. Nek boten mangken mati. Nek ora ambegan 3 menit. Iya. Ora mung 3 menit, sak menit ora kuat kowe. Kowe nek kuat pirang-pirang detik kowe. Kuatmu pirang detik ora? Tarik nafas, tarik nafas. Tarik nafas. Sing panjang terus ora ambegan. Dihitung, Bu. Tarik nafas. 1 2 3 4 5 6 7. Wis durung? Ayo. Nek iso bendina kowe ngitung, kowe ambegan kowe itu sudah ibadah yang luar biasa, apalagi kamu landasi dengan kesadaran dan pengertian bahwa nek aku orang ambegan berarti aku mati, kan gitu kan. Maka kehidupan itu nomor satu adalah ambegan. Ambegan iku kudu nganggo apa? Nek kowe didelepke ning kali iso ambegan ora? Oksigen, Mbah. Berarti ambegan itu adalah syariat Allah dengan cara Allah memberikan rahmat yang namanya udara, O2, sehingga kowe iso ambegan. Nek kowe ora percaya, tutupen irunge karo cangkeme kok lakban dhewe, irungmu sak cangkemmu kira-kira 3 menit kowe wis mboten kiat. Wis indal kiam kowe ya. Ya, wis dut kowe ya. Oke. Omongane ambegan, ngising, nguyuh, makan, minum. Ya, itu syariat. Ya ngeses itu subhat. Ono sing ngarani apik, ono sing ngarani elek. Nah, itu seharusnya dirembuk. Kalau saya itu saya tidak bisa bilang ngerokok ya apik po elek. Saya hanya bisa bilang sing tak alami. Ya. Rokok kuwi marake aku ora nunyu raimu. Siji. Soalnya nek ora aku nesuan. Dan aku mesti berontak ning Indonesia. Ning mergo aku ngerokok, aku sabar. Siji ya. Jadi aku sabar. Arep dadi presiden ping 3 monggo aku ora masalah. Mergo aku ngerokok. Nek aku ora ngerokok, oh tak kayak tak kremus kayak Pak Harto wingi kowe. Gitu ya. Gitu ya. Aku wis nyekel macam-macam saiki. Ning kuwi ora tak nggo. Saya hanya taat kepada kehendak Allah dan perintah Allah. Ngono ya. Oke, nomor 2, rokok itu yang saya alami itu pengasapan. Nek mangan kan benda dimasukkan, nek ngombe cairan dimasukkan, nek ngerokok itu pengasapan. Dan ada sel-sel, ada sela-sela dalam tubuh kita itu yang tidak bisa dimasuki kecuali dengan pengasapan. Nek cairan ora iso mlebu, nek pengasapan mlebu. Makanya hasil pengasapan tubuh saya itu membuat bakteri-bakteri yang mengganggu itu mati semua. Nomor 2, sel-sel sing serta semaput iso urip meneh. Itu fungsinya. Ning kowe aja ngomong ngono mergo kowe urung ngalami. Nah, makanya alami sendiri kemudian gaya syariat dhewe ora masalah. Ya. Rasah berbantah karo dokter, rasah berbantah karo sapa-sapa wae. Sing penting kaya aku ora bantah dokter, ora bantah sapa-sapa. Pokoknya aku ngalami ngono kuwi gitu loh. Yang saya alami itu yang saya pakai, karena nek wong Jawa ngelmu kuwi kelakone kanthi laku. Jadi karena saya laku, maka saya mengambil kesimpulan seperti itu. Oke, sekarang masuk ke landasan sinau bareng ya, sebelum bapak-bapak nanti membacakan drama. Aku takon. Kamu itu hidup dengan siapa saja dan apa saja? Coba jawab ding celbung ora apa-apa. Kamu itu hidup dengan siapa saja dan apa saja? Sakarepmu jawabmu. Warga, Mbah. Warga, terus? Tetangga. Sedayanipun makhluk teng alam dunya niki nggih. Napa mawon Ya, nggih hewan nggih wit-witan nggih Ya tumbuhan. Kewan ya apa meneh? Nggih unsur angin, udara, Apa? banyu. Banyu, angin, terus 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 terus. Perlu nggih. Nggih wit-witan, Wit-witan. nggih hewan-hewan, nggih terutama menungso niki. Oke. Nggih. Semua makhluk Allah. Semua makhluk Allah. Oke. Berarti makhluk Allah kan ora mung kuwi, kan alam. Alam nggih. Ada alam ngene, kowe nek ngerti alas, kuwi begitu ketemu menungso dadi kebon, ya ra? Nggih, begitu. Utawa alas ketemu menungso dadi taman. Nggih. Mulane Ki Hajar Dewantara gawe ana taman siswa. Taman. Artinya semua pembelajaran dan pendidikan itu harus di dalam lingkungan alam. Bukan alam itu berada di tengah-tengah gini. Kowe gawe sekolahan tuh dengan kesadaran alam, makanya namanya taman siswa. Nah, sekarang kan enggak. Menungso kuoso, alam yang dikei sithik-sithik, kayak kuban sithik-sithik gitu tok. Enggak, ini mainstreamnya yang utama adalah alam semestanya Allah, kemudian manusia hidup di tengah alam itu kan, gitu kan. Nah, sekarang kan terbalik. Terbalik sekarang. Gitu ya. Alam dirusak, terbesan karepe menungso kuwasa. Ah, oke. Ini wis pembelajaran luar biasa, ora tau ora perlu tak kandhani lho ya. Oke. Sopo meneh? Sopo dan apa meneh? Sing gurung kok sebut apa, Dik? Sing gurung disebut mau. Tadi sudah nyebut alam dengan contoh-contohnya sesama manusia, terus apa meneh sing kowe urip karo sapa wae? Demit. Demit. Kowe wis tepungan durung? Wis duwe kanca demit durung? Nggih dereng, Pak. Dereng, oke. Ah. Selain demit apa sing dari alam yang sama? Makhluk goib, Mbah. Eh? Makhluk goib. Makhluk goib, oke. Oke. Demit itu kata dari mana? Jawa, Pak. Eh? Jawa. Oke. Yang sebut kata gini, ada yang dari Allah, ya ada yang dari agama, secara keseluruhan ada yang dari kebudayaan. Ngono ya. Nah, demit itu dari Allah apa ada surat demit di Quran? Ra ono toh? Oke. Jadi itu karangan sapa? Kebudayaan. Kata demit ki karangan sapa? Kebudayaan. Eh, kebudayaan itu sing gawe sapa? Manungsa. Oke, apa meneh liyane demit? Gendruwo. Ning kene apa wae? Gendruwo, Malaikat, Mbah. Tuyul, apa meneh? Pocong. Eh? Malaikat iki. Hah? Malaikat iki. Sik sik sik, sing teruse demit apa ae liyane coba? Gendruwo, Tuyul, Mbah. Tuyul. Gendruwo, pocong, kuntilanak, wewe gombel. Kuntilanak iki wewe gombel. Kolor ijo. Buta ijo. Buta ijo. Buta ijo. Buta ijo. Aku lagi krungu bengi iki ana kolor ijo iki. Saya buka ijo apa ora? Apa? Kemamang. Glundung pringis nang Jombang ana. Banaspati. Banaspati. Terus di luar yang hantu misalnya apa? Dewa. Dewa, malaikat, jin. Sik sik sik, dewa karo malaikat beda. Benten, benten. Dewa ki karangane sapa? Dewa karangane Menungso. Buddha. Eh? Nek saking Buddha nek. Kebudayaan. Enggak, maksud saya kuwi ucapan atau kosakata yang berasal dari manusia apa dari Kebudayaan. malaikat atau dari Allah? Saking kebudayaan. Oh, dari Allah, contohnya kalau dari Allah sekarang. Dari Allah, malaikat, jin, malaikat, nabi, jin, nabi, manusia. Manusia, gitu ya. Cetha ya. Dadi nek dewa ki urung cetha to, apa to kuwi dewa kuwi? Kuwi malaikat ya dudu, jin ya dudu gitu ya. Nah, sekarang tolong kalau mendengar setiap kata itu digoleki kuwi saka Allah apa saka menungso dhewe, karangane dhewe apa dari firman Allah dan seterusnya, ngono ya. Oke. Terus sekarang kita meningkat dari alam ke yang gaib tapi penemune menungso, kemudian kita meningkat ke gaib yang menurut informasi Allah. Malaikat, jin, manungso. Ya. Nggih. Itu ya. Oke. Nek swarga neraka kula nggih dereng ngertos niku. Apa? Swarga neraka. Oh ya amodara ora. Tesih antri ya. Iya. Itu jadi gini, itu caranya menjelaskan surga neraka itu gini. Manusia itu butuh sesuatu untuk diketahui dan manusia juga butuh sesuatu untuk tidak diketahui. Ngono ya? Ora kabeh kudu ngerti. Dan ora usah swarga neraka, kowe dalam rumah tangga we, kowe ana sing kowe rasa ngerti. Misalnya ibu wakil bupati, hatinya suaminya itu sedang batin apa gitu kan. Ora perlu ngerti to kuwi. Gitu. Bahaya makane ngertos. Bahaya to. Mulane pendengaranmu, kupingmu digawe terbatas. Kowe iso ndelok, iso krungu pirang meter? Pol angger rame nggih paling gangsal meter. 5 meter. Saiki nek Gusti Allah ngekeki kowe fadilah keistimewaan, kupingmu iso ngrungokke 200 meter. Bahaya ora? Bahaya, Pak. Bahaya. Dadi kowe ning RT-mu, ning tanggamu kowe krungu dirasani tangga-tanggamu kowe krungu. Mangke nesu. Ha iya, bendina ming pacul-paculan ta akhirnya kan. Pacul-paculan to. Maka Allah memberi rahmat berupa batasan. Gitu ya. Batasan itu penting, terbatas itu penting. Jadi jangan percaya sama orang modern ngomong kita harus merdeka, merdeka ndasmu. Merdeka, nek merdeka tenan dalam arti manusia punya kemerdekaan seperti yang dimaksud itu kan malah celaka kita. Jadi kita alhamdulillah kita tidak bisa ngelihat jin, alhamdulillah kita tidak bisa mendengarkan Pak itu sedang ngerasani saya apa tidak, kita tidak tahu, tidak bisa dengar. Alhamdulillah lah. Timbangannya kue krungu kabeh. Misalnya kue sak desa kue iso krungu. Bisa stres ya? Orang yang stres mateni wong kon bendina. Gitu, ya ta? Jadi lebih penting mana? Kemerdekaan apa keterbatasan? Nggih, keterbatasan. Batasan itu penting. Ya, jadi terbatas itu penting. Jadi kue nek terbatas, termasuk ilmu itu terbatas. Puncak ilmu adalah puncak pengetahuan adalah kamu mengetahui bahwa kamu tidak tahu. Gitu ya. Oke. Jadi nek kowe ngerti kabeh modar dhewe kowe. Nek ngerti kowe ora stres kowe. Dadi misale kowe saiki kowe ngerti kae arep tabrakan kae. Misale kae Mas kae arep tabrakan, kowe ngerti kan modar to kowe. Apa ngono kowe ngerti kae bojone arep ngene, kae iki arep ngene, kowe ngerti kuwi kabeh modar kowe. Ora kuat kowe ya ora. Ya, jadi alhamdulillah kita dibatasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Cetha ya? Gitu ya. Oke, jadi kue urip karo pertama di alam, terus sesama manusia, terus makhluk-makhluk lain dengan kategori ada yang kita cari sendiri, ada yang Allah kasih tahu. Agama itu fungsinya adalah ngandani sing kowe ora ngerti, tapi dalam batas yang ditentukan oleh Allah. Gitu ya. Kowe lak ora ngerti ana malaikat toh? Piye caramu ngerti? Kita memang diberitahu dari Quran. Kalau ndak ada informasi dari Allah, kowe ora ngerti malaikat. Upama ketemu malaikat, kowe mesti berpikirnya demit, Mbah. Apa? Demit niku. Piye? Paling ngirone demit, Mbah niku. Gini loh. Kowe kan ngertine materi, jasad, ya ora. Pokoke nek makhluk ki ana ndase, ana mripate, ana irunge, ana siunge ngono to. Nah, kowe mbayangke malaikat mesti dengan itu to. Malaikat ndase piye, mripate piye, sayape piye, tangane piye ngono to. Kalau malaikat itu ternyata bukan makhluk jasad, kan salah. Jadi malaikat bisa sangat besar seperti malaikat Israfil menyangga seluruh 37 galaksi di alam semesta ini. Sangat besar, wis ora iso ukur. Wong saiki bumi kan nganti bulan iku wis ora iso ngukur gitu. Apalagi ini seluruh galaksi yang dunia internasional baru tahu 4 sampai 6 galaksi. Kita di Jawa sudah tahu 37 galaksi itu disangga oleh malaikat Israfil, bukan Jibril. Kalau Jibril justru sebaliknya, dia iso lembut banget, cilik banget, tapi sewaktu-waktu kalau diperlukan Jibril bisa membo-membo dadi apa-apa. Iso Iso dadi kaya bapakmu, iso dadi kaya Pak Lurah, iso dadi kaya sapa wae. Itu Jibril. Kalau Israfil itu sayapnya ada 12 dan sangat luas menyangga seluruh jagat raya ini gitu ya, dan seterusnya. Jadi malaikat itu hanya kita ketahui kalau Allah ngasih tahu. Nek Allah orang ada ini kene ya ora mudeng, kene ngerti ini demit toh. Nggih. Kan gitu. Jadi ngerti ya bedanya demit sama malaikat ya. Nek demit ki ngarang dhewe toh. Ya toh? Nah, mulane saiki aku ngene. Mergo Gusti Allah ngandani Gusti Allah sing ngekeki sembarang. Iki tak bencelot ki sithik ya. Berarti saya ngene. Saya tanya sama bapak-bapak sama ibu-ibu ya. Carane anakmu ngabekti nang kowe iki sing nentokke carane ibune, bapake apa anake? Ibune bapake, Mbah. Nalare ngono kuwi ya. Jadi misalnya bagaimana caranya anak sekolah pulang dari sekolah ketemu ibunya terus ngapain, itu yang menentukan bapaknya atau ibu, yang mengajari bapak ibunya toh? Ibu bapak. Oke. Sekarang itu baru bapak ibu. Bapak ibu kan bukan pencipta. Ming penak sedelet ya dadi anak ngono ya. Kan ngono. Nah, sekarang Allah itu pencipta kita, ciptaannya Allah. Jadi yang menentukan ibadah kita kepada Allah itu Allah apa kita? Allah. Allah. Dinone apa? Sedina ping pira sing nentokke Allah apa awake dhewe? Gusti Allah. Gusti Allah. Kalimate sing nentokke Allah apa awake dhewe? Gusti Allah. Misal Allahu Akbar gitu ya. Takbiratul ihram itu yang ngarang siapa? Sing menciptakan ide menungso sembahyang Allahu Akbar ngene iki. Kuwi sapa? Malaikat mungkin diwahyukan teng Lho, sik Kanjeng Nabi napa? Malaikat menurut kowe berhak ora nggawe? Mboten berhak Gusti Allah. Sing berhak Gusti Allah. Gusti Allah. Kanjeng Nabi berhak ora? Mboten, Gusti Allah. Kanjeng Nabi ora duwe hak untuk tidak punya posisi atau keabsahan atau relevansi untuk menciptakan bentuk ibadahnya manusia. Yang menciptakan ibadah manusia adalah pencipta itu sendiri, ngono ya. Dari analogi soal bapak ibu dan anak tadi ya. Oke, jadi kowe saiki sembahyang ping 5 sing nentokke sapa? Gusti Allah. Allah. Sujud ping 17 Gusti Allah. Gusti Allah. Gusti Allah. Ana sujud bareng kuwi nek karangane manungsa kira-kira nek kowe dikon ngarang ngono. Wis ibadah sak karepmu, kira-kira kowe iso menyepakati ora? Mboten saged. Kira-kira kerengan apa iso dadi? Mungkin kerengan, Pak. Ana sing ping 5, ana sing ping 10, ana sing ngomong kurang ping 50 no gitu ya. Akhirnya kerengan. Rebutan bener. Ya, akhirnya siji jadi PAN, siji jadi PKB, siji jadi PDIP ngono ya. Nah, maka Allah menentukan ibadah itu langsung ditentukan oleh Allah sak unine, sak kalimate, sak bentuke, sak wektune, sak wayahe, sak apa nih, sak semua unsurnya gitu ya. Ibadah mahdo nek cara jenengan. Iya, iya. Kecuali yang muamalah, yang ibadah yang boleh diinisiatif manusia sendiri. Misalnya kowe meneng-meneng kowe isuk-isuk tangi turu terus keliling nang tangga-tanggamu. Enten sing ajeng diumbahke mboten mriki kula umbahke, ora apa-apa. Kowe sesuk ya. Niku sosial nggih. Ya, itu saya to Pak. Sesuk-isuk tangi isuk terus dhek keliling dok-dok enten sing ajeng diumbah mboten mriki kula umbahke. Lah kowe keliling sak RT sedina entuk ganjaran. Kene iki ambah mawon terus keter, Mbah. Ah iya. Oke. Jadi yang menentukan Allah ya. Allah. Oke, Allah. Menentukan Allah. Oke. Jadi sekarang merti desa itu termasuk yang menentukan Allah atau inisiatif manusia? Inisiatif manusia. Matur nuwun dumateng Gusti Allah. Gitu kan. Allah cuma mengatakan bersyukur. Ngono to. Nek kowe bersyukur, kok tak tambahi, nek ora bersyukur kok tak sikat kowe kan gitu. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzab. Cetha ya, jadi ngerti ya kowe dununge ngerti ya. Nggih. Bahwa merti desa itu inisiatif manusia sendiri, kita sendiri dalam rangka bersyukur kepada Allah ya. Karena kalau kita bersyukur Allah mengatakan kok ditambahi berkahmu, ditambahi kesejahteraanmu, ditambahi karo Allah. La azidannakum gitu ya. Mungkin Indonesia bisa tenang nek orang menteri Indonesia, Pak. Nah, saiki buktine Indonesia iki nganti saiki orang mengalami krisis sebagaimana seharusnya. Secara ekonomi nasional kita tuh krisis luar biasa. Tahun depan tuh kita nggak bisa bayar utang lagi, bayar bunga aja nggak bisa, utang lagi udah nggak ada bahannya. Jadi Cina ora duwe duit nggo ngutangi kowe meneh, kita juga bayar bunga ra iso gitu ya. Akan terjadi krisis-krisis keuangan negara yang luar biasa. Mudah-mudahan tidak sampai ke krisis pangan. Krisis pangan itu artinya kowe duwe duit arep tuku ora ana barange kan gitu kan. Nah, mudah-mudahan Anda semua di Purworejo ini diselamatkan Allah. Amin. Dengan putaran ekonomi Purworejo sendiri. Ekonomi kecil, ekonomi bawah ngono ya. Nah, ekonomi dhuwur jebol gitu ya. Mergo ya dicolongi dhewe barang gitu. Nek ekonomi ini rakyat kan ora. Menurut Cak Nun nek masa depan Indonesia kepripun untuk tahun ke depan? Sik tak lakon Gusti Allah sik. Ge ya rada edan. Aku ditakoni masa depan Indonesia. Kanjeng Nabi ki tahu sok tahu ngomong mengenai masa depan. Sama Allah dipares, diskors, tidak dikasih ayat 3 hari. Tidak dikasih firman 3 hari mergo sok tahu gitu loh. Aku moh no. Upama aku ngerti ya dikandani aku ya moh ngandani dapurmu to. Moh. Ayo mudara kowe. Sing penting kowe saiki kowe ngerti sing kudu kalakoni apa, yakin, iman, tawakal gitu ya, tafakuh ya. Terus kowe setia dengan kepada Allah, kepada Rasulullah, dan kamu yakin kepada yang kamu lakukan dan kamu istiqomah terus. Okay. Itu aja. Pandongane mawon, Cak. Lah iya no. Nek masa depannya piye? Nek kowe ngerti masa depan. Oke, balik ke terbatas. Lebih baik mana manusia ngerti masa depan apa tidak ngerti? Mending tidak ngerti. Sebabnya? Bisa nglakoni, engko anggere anu ngerti wis arep terjadi malah bahaya. Nek kowe saiki dodol gawe warung, ngerti arep payu piro, bahaya ora? Bahaya. Bahaya, Mbah. Bahaya to? Nggih. Kudu ora ngerti to? Aluk mboten ngertos dadi enten perjuangane. Ah iya, dadi jomblo-jomblo wis ngerti sapa bojone, bahaya to kuwi? Bahaya. Ah iya. Mangke semena-mena. Nggo eksperimen sik. Try out gitu. Wis mesti bojoku tak try out sik ya to. Gitu kan. Jadi tidak tahu itu rahmat atau bukan? Rahmat. Jadi tidak tahu itu adalah rahmat pada posisi tertentu ya. Okay. Untuk hal-hal lain mungkin kita butuh tahu, tapi untuk hal-hal yang lain lagi mungkin kita sebaiknya tidak tahu. Kalau perlu jangan sampai tahu, ya kan? Gitu. Jadi gitu dalam ilmu ma'iyah ngono ki aja njur kabeh keminter bahwa tahu itu lebih hebat daripada yang tidak tahu. Enggak, kadang-kadang saya lebih baik tidak tahu daripada saya tahu kan gitu kan. Itu kamu nanti berkeluarga itu lebih baik banyak tidak tahu gitu ya. Jadi hubungan suami istri kan nomor satu kepercayaan, bukan pengetahuan, gitu kan. Jadi kita itu jangan tertipu oleh globalisasi dan dunia modern seolah-olah pengetahuan itu segala-galanya. Enggak, gitu. Enggak. Kita sudah membuktikan bahwa luwih apik kowe ora ngerti sapa jodohmu supaya kowe berlaku wajar, berlaku natural, berlaku akhlakul karimah supaya dapat istri, dapat suami itu lebih maduk gitu ya, daripada kamu sudah tahu kok semua pertimbangan yang lain menjadi kamu batalkan ngono ya. Oke. Oke, teman sekalian, ini luar biasa. Belum pernah saya, teman yang ini belum pernah kita lakukan gini ya. Ini baru pertama kali kita lakukan sinau bareng, tak tabrak langsung dan jawabannya bagus-bagus, terutama yang nomor 2 tadi. Oke. Tepuk tangan semuanya. Oke, sekarang saya persilakan kembali ke tempat masing-masing. Doni, sekarang kita dengarkan bersama Mas Doni sambil panggil mengambil mikrofonnya. Ya, sip ya. Ngerti ya, dununge ngerti ya. Ngerti ya. Muga-muga uripmu luwih tenang, luwih temoto, luwih gathuk.